Wis sugata apa eneke wae Mir. Eneke mie ayam ya dingehke mie ayam. Eneke bakso ya dingehi bakso. Eneke wedang putih ya dinehi wedang putih. Eneke ndok bosok ya diguwak. Monggo. Kowe aja ngawur-ngawur ucapmu. Kowe iki jan bocah sing ora ngerti karo rasa. Kowe iki jan bocah sing ora iso nyerung karo wong tuwa. Ing atase Priagung lenggah do urung dahar apa-apa, do urung unjuk apa-apa, kowe kok wis tekul nguntal mie ayam ki. Ambel kekek ugak-ugak sadulita mel. Nala gareng. Tole nala gareng. Wonten timbalan Bapak. Bapak nimbali kalih Kang putra pun nala gareng. Niki tesih rada sesek dada kula. Seseki merga ngapa? Ana wong dirawuhi karo Priagung kok malah sesek. Bingung kula niku, Pak. Bingung sebabe. Ning atase kula kalih sampeyan niku ming kawula cilik, coba. Atase gareng ki ming wong kiri, ming wong ora duwe, kok dirawuhi Priagung ki kek rasane isin banget arep nyugata napa. Panganan ya ora duwe. Kumbakarna liwat. Ha iya. Panganan ya ora duwe. Mangka nuwun sewu, Pak. Unjukan men pun duwene mung banyu putih wae rasane sangit. Napa ya pantes arep disuguhke karo para Priagung sing do lenggah. Mangka nuwun sewu niki sing rawuh beda karo padatan. Nek biasane sing rawuh niku Ndara Janaka. Nek Ndara Janaka pun iso nrima. Ndara Janaka niku pun iso ngerti marang kahanane bapak. Ndara Janaka pun maklum kalih kahanane para panakawan. Ha iya. Mula Ndara Janaka ya ora ngresula. Disuguhi apa wae mbuh kuwi enak mbuh ora enak. Mesti kalih Ndara Janaka ditampa ikhlas lahir batin merga maklum. Ning nek niki sing rawuh lancur-lancur Pandhawa niku wong nembe sepisan iki rawuh teng Karang Kadempel lho, Pak. Napa mboten jeneng mokal ning atase lancur-lancur Pandhawa niku biasane uripe meraja. Napa sing butuhke niku mesti mewah-mewah. Lah kek kok rawuh teng Karang Kadempel niku, duh arep menehi suguhan apa, Pak? Sing tenang pikirmu, sing lerem, sing ayem, sing tentrem manahmu, Dole. Iki rawuhe para Priagung, Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja karo Ndara Antasena iki. Tak bagekne sikik. Ing atase ming sak Semar Badranaya kok kerawan lancur-lancur Pandhawa ki isin aku, Dole. Mula niku lho, Pak. Kula ki ya nganti bingung piye le arep nyugata karo ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa, para putra-putra Pandhawa niki ajeng pripun. Monggo ngerti dhewe kahanane kaya ngene iki teng Karang Kadempel ekonomine nembe medhun. Iya. Lah mula iki rak kaya ngene iki nek kahanane wis kaya ngene iki terus arep kepiye? Wis sugata apa eneke wae Mir. Eneke mie ayam ya dingehke mie ayam. Eneke bakso ya dingehi bakso. Eneke wedang putih ya dinehi wedang putih. Eneke ndok bosok ya diguwak. Monggo. Kowe aja ngawur ucapmu. Kowe iki jan bocah sing ora ngerti karo rasa. Kowe iki jan bocah sing ora iso nyerung karo wong tuwa. Ing atase Priagung lenggah do urung dahar apa-apa, do urung unjuk apa-apa, kowe kok wis tekul nguntal mie ayam ki. Saru dipriksani piyai semene mbane. Semar wae ora mangan apa-apa, tak rewangi aku mung ngombe iki wedang teh gula batu. Iki wae ngasih urung sida tak ombe mergo aku ki nyerung karo apa sing dipenggalih, sartane nyerung karo sing padha rawuh lenggah ning Karang Kadempel. Lah kok diapurmu mangan mie ayam sak geleme dhewe. Witekno nek ngelih ya, Tru. Iya. Witekno apa diampet? Ngelih kok diampet teneh modar. Iya. Semar ki jan ya nek malah menurutku kowe sing ora ngerti karo perasaan, Mir. Jalaran aku ki ketesok ora mbok wenehi pakanan apa-apa. Sego ora masak. Lawuh ora gawe. Nganti aku ki bingung. Ki mau det gresek tak nggo tuku mie ayam. Ki wae rong wareg.
wis menengo. Aku ora arep caturan, ora arep guneman karo kowe. Kowe iki jan bocah sing ora iso bersyukur. Kowe iki ora bocah sing ora iso nampa marang kahanan. Siwa Semar ndarosa yen to wektu dina iki rembu kijur ning pendopo pedukuhan Karang Kadempel mung dienggo padu, mung dienggo elek-elekan, mung dienggo cecongran, ora bakal ana terusane, sartane ora bakal ana rampunge. Pramula aja ngasi mengko lingsem dipreksani wong akeh, aja ngasi mengko manahi lancur-lancur pendopo padha gelo. Mung merga praptane Yasawane Gatotkaca sakadang iki ning pedukuhan Karang Kadempel ora dibagekake nanging malah gur ditinggal grenengan dhewe. Krungu ora we. Senengane ora wong tuwa dadak nyenggol aku barang apa mau. Wis kowe menengo tak mbagekke karo Rawe Ndara Gatotkaca, Ndara Antaraja karo Ndara Antasena. Nuwun sewu Ndara. Damel kaget sotaning penggalipun ingkang abdipun Semar Badranaya teka dinten sakmenika Ndara Gatotkaca sakadang lancur Pandhawa rawuh teng pedukuhan Karang Kadempel niku damel kaget penggalipun Semar Badranaya. Janur gunung ngading aren sengan-sengan datan pepepuyan. Adat saben sing rawuh teng mriki niku Ndara Janaka, lha kok sagendakan mriku Ndara Gatotkaca sing rawuh. Ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndara Gatotkaca. Siwa Semar ya Siwa. Ora liwat pamujine Siwa Nayantaka, anggone Gatotkaca prapta ning padukuhan Karang Kadempel dina sakmengko iki. Ora ana alangan suwiji apa. Sowanku adoh saka Rubeda Nirbaya Nirwikarawa. Ya mong aku ngaturke sembah Gatotkaca, bektine Gatotkaca tampan ana yawa. Ampun ngowah-wahi adat. Kula niki ming wong kawula cilik, kula niki ming wong ora duwe. Kula niki bature sampeyan, kula niki pamomonge pepunden-pepunden sampeyan para Pandhawa. Lah kok sampeyan ngaturke bekti, ngaturke sembah karo Semar, nek nganti kula wani nampa. Walat napa sing ajeng kula sandhang? Siwa Nayantaka, wonten timbalan Ndara. Aja kadohati kajeron penampa, jan nyatane nggone Gatotkaca ngaturke sembah iki. Ora mung sawetara, sartane ora mung mligi aku ngaturke bekti kalawan Siwa Nayantaka. Jalaran mesti bae ingkang sepisan yen to dipitung cara yuswa sartane dipitung kanthi umur uga nalar ingkang ganep. Yasawane Siwa Nayantaka kuwi ado luwih werda utawa ado luwih sepuh tinimbang Gatotkaca. Gatotkaca salancur Pandhawa iki temrisi bayi wingi sore kuwi ingkang ping pisan. Kula ora aneh yen to Gatotkaca ngaturke sembah kelawan wong tuwa. Ora aneh yen to taruna ngaturke sembah karo werda. Tur kangkangka loro. Yen to Gatotkaca nyawang Siwa Nayantaka kuwi tak sawang kanthi paningal batin. Siwa Nayantaka ya Siwa Semar kuwi tanpa beda kaya dene pangeja wantahe Sang Hyang Wismaya. Mula sembahe Gatotkaca tampanan bektiku tampanan sartane pangestune Siwa Badranaya tak jaluk. Lae lak ngaten rak cetha to Ndara. Nggih. Nek ngaten kula tampi dawah sami-sami Ndara. Dipun prayogaken anggenipun lenggah kaya ora kurang prayoga. Siwa Nayantaka Ndara Antaraja ngaturaken kasugengan rawuhipun Ndara. Siwa Nayantaka ya kaya wis ora kurang prayoga sartane. Slamet tekane aku ya anak ming jangkar bumi. Praptane Antaraja ana ing padukan Karang Kadempel wa. Ora liwat aku ngaturke sembah bektiku tampan ana yawa. Kula tampi dawah sami-sami dipun prayogaken anggenipun lenggah kaya wis ora kurang kepenak Siwa Badranaya. Ndara Antasena rawuh wonten praja negari utawi wonten ing pedukuhan Karang Kadempel. Lah kok sampean ngangge rompi parkir? Kok beda karo liya-liyane sampean niku Ndara. Sekawit aku sowan ana ngersane Siwa Badranaya iki aku mung nderekke kelawan apa kang dadi sedya sartane panjaluke panjangkane kakang-kakangku. Nanging bareng aku tekan pedukuhan Karang Kadempel, walah kok kahanan Karang Kadempel eloke ora sebaene
nganti sing padha rawuh padha lengganing pedukuhan kelampe sireng ki ora iso ditata, ora iso diatur. Pramula iki ana mau ana rompi parakir nganggur tak nggo nata sing padha rawuh ki ben supayane sing midhangetke sabda pangandikane Siwana Yantaka ki ben kepenak, ben ora padha regejekan sartane ben tertib. Mung ngono kok, Pak. Ngaten. Ya. Ngaturaken kasugengan rawipun. Slamet teng aku, Pak. Ora ana alangan suwiji apa. Ya mung aku ngaturke sembahku tampanana ya wa Siwa Semar Badranaya. Kula tampi dawuh sami-sami kaprayogaken lenggahipun Ndara. Kaya wis ora kurang kepenak Siwana Yantaka. Nala Gareng kowe wis mari to sesekmu? Mben, Pak. Mula ki nek turu ki nganggo wayahan. Turu mangsa kulehku nggugah kowe ki ya ora kok aku getak ki ora. Kowe tangi-tangi dhewe melek-melek dhewe kok ya sidole kumat penyakitmu Nala Gareng. Nuwun pangapunten, Bapak. Ndara Gatotkaca sarawipun Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Nol Gareng Jota Tampa Pangestu Tampanana kula pun diakarya jimat dipun prayogiaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak Nol Gareng. Ndara Antarja wilujeng rawipun slamet Nol Gareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestune Antarja Tampanana sampun kula pun diakarya jimat. Brother Antasena. Heeh. Ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antasena. Nol Gareng tak tampa wah jan kowe kok saya suwe ndasmu saya cilik saya ilang. Nggih kahanan urip wong urip teng kahanan desa Karang Pradisan. Tur niki Karang Kadempel nembe ekonomine nembe melarat Kak Ndara. Golek panganan napa-napa angel, adol beras ora payu, dimasak ya ora enak. Arep tuku napa-napa sakniki sarwa-sarwi regane dilarangke. Ha iya. Luwih-luwih pertalit jarene ajeng dihapus niki rak saya ngrekoso ta kula. Kahanane wong kere kaya kula niki rak nggih saya ngrekoso ta Ndara. Ha iya ya wis trima-trimakno Nala Gareng. Diterima-trimake disyukuri wae apa enenge. Anggih, bekti kula kunjuk tak tampa pangestu Tampanana. Sampun nganget kawula mundi mugi sekecaken lenggahipun Ndara Antasena kaya ora kurang kepenak Nala Gareng. Weh jan Ndara Rimbiatmaja kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Petro Kandhong Bolong tak tampa pangestu Tampanana Pandakawan. Nggih sanget anggen kawula mundi kaskecaken kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja kaliyan Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Pandakawan Petro tak tampa. Heeh Truk tak tampa. Pangestu Tampanana, pangestu Tampanana Petro. Sanget kanggen kawula mundi Ndara. Matur sembah nuwun wah jan. Lah kok priagung-priagung padha rawuh ning Karang Kadempel ki ya, Pak. Piye Petro? Beda karo adat sabene. Iki priagung-priagung lancur-lancur Pandhawa rawuh mrene iki wah mbabar gondo arum ambune wangi banget. Kadang kala ning ngemper iki ming ambune telek pitik tok. Iki priagung-priagung sing padha rawuh kok ambune wangine ora jamak ya, Pak. Karang Putra Nalendra ki ya lumrah Petro. Awake dhewe ki ming kawula cilik dadi parfume awake dhewe ki ya ming telek pitik ngono-ngono kuwi Petro. Ambune kandang wedhus, kandang sapi ngono ki kanan desa wis lumrah tole. Nggih, Pak. Iya. Kuwi duwer ki kon mbagekke. Gong. Mbagekke wae. Kosek ngenteni gula tahe dinehke lho. Kowe kok ming mbagekke kok pamrih. Ora kok pamrih, Tru. Kosek to, aku mau reti rawuh Ndara Antasena kae mau ki nggembol sesuatu. Lho. Nggembol sesuatu. Empu mau diadahi kresek ireng kok. Pangrasaku kae mesti cetha kae gula teh, arep dinehke karo bapak, arep dinehke karo aku. Lah ning kok ora ndang ditokke. Kae mau ki gawane Ndara Antasena ya, Gong. Kowe ki apa ora kelingan? Ngapa? Ndara Antasena ki rono-rono mesti nggawa tas kresek. Weh lah, isine Tru. Gula teh apa? Udu kok gula teh ning ora. Isine iki kaya ta bangsa tisu ngono kuwi, Gong. Weh lah Ndara Antasena sak-sakane tisu. Lah karang kae najan tong gleleng ning perawatan kok, Gong. Weh lah. Tisu monggo, Ndara. Kok terus monggo ngono wae lho ora ana.
Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa pengesuku Tampanana, Bagong tak tampa pengesuku Tampanana, tak tampa gong pengesuku Tampanana. Pun kula pun diakarya jimat, ngono bae ben singkat. Dipun prayogaken anggenipun lenggah Ndara. Kaya sira kurang prayoga, kaya sira kurang prayoga, kaya sira kurang kepenak, Gong. Nuwun sewu Ndara. Damel kaget penggalipun. Inggih menika ingkang abdi pun Semar Badranaya teka dinten sak menika rawuhipun Ndara-ndara ancur Pandhawa sengkan-sengkan tanpa pepoyan. Enten wigatos napa Ndara? Menawi kepareng tumunten kawedharing kathah. Nanging menawi wadi kula dherekaken wonten ing ruang tamu mengke sak perjagong caturnetra kaliyan ingkang abdi pun Semar Badranaya Ndara Gatotkaca. Siwa Semar, wonten timbalan. Aja kaget pratane lancur-lancur Pandhawa wektu dina samangka iki ning Pedhukuhan Karang Kadempel. Yektine aku mung arep nanjake babagan kahanan sartane sasmita ingkang wis ditampa dening lancur-lancur Pandhawa. Kawontenan ingkang sampun dipun sandhang dipun tampi dening para lancur-lancur Pandhawa. Iya, wa. Jalaran telung bengi kepungkur oning dina utawa malam Sukara kasih. Aku ya Gatotkaca iki nyumpena sartane ndak rasa iki pancen wujuding sasmita saka Siwa Badranaya. Mergo aku nyumurupi Siwa Nayantaka mangku wujude Sang Hyang Candra utawa Sang Hyang Rembulan jroning pangkimene Gatotkaca. Bareng aku gregah tangi saka nggonku Nindra. Aku krungu jago ingkang kluruk teges wektu nandhake wis parak esuk teges ngimpine Gatotkaca kuwi wektune tiba puspa tajem utawa kadurdasi. Mula banjur aku nganti kelawan Kakang Mas Antareja jangkar bumi. Aku nanjake werdine kelawan Kakang Mas Antareja jebul tinemune Kakang Mas Antareja uga nyumpena tanpa beda kaya dening kang wis tak tampa. Sartane uga nyumpena nyumurupi Siwa Nayantaka mangku Sang Hyang Candra Sang Hyang Rembulan. Banjur bingung antarane aku kelan Kakang Antareja kudu mangerteni apa kang dadi werdine. Teka kaya mangkono kahanane Siwa Badranaya jroning pangimpen. Tumuli aku kelawan Kakang Mas Antareja nimbali kelawan pratane adhiku Antasena. Jebul tinemune Antasena uga nampa sasmita ingkang tanpa beda kaya sing wis ditampa dening Gatotkaca apa dening Antareja. Pramula suwane Gatotkaca salancur-lancur Pandhawa iki aku mung arep nanjake janjane Siwa Nayantaka kuwi ning apa sartane Siwa Nayantaka kuwi dipenggayuh apa. Lan yen to pancen Siwa Nayantaka kuwi dipenggayuh ndak jaluk paringa dawuh wa. Iya wa. Aku bingung mergo nalika semana nampa suwane adhiku Pringgondani ana ing kesatriyan jangkar bumi aku nampa suwane Gatotkaca dheweke ngandhakake yen to si Gatotkaca nyumpena sartane pasumenan kuwi diwerdekake wujuding sasmita dening Yayi Gatotkaca ing Pringgondani. Merga nyumurupi ya kuwi Siwa Nayantaka ingkang mangku wujude Sang Hyang Candra Sang Hyang Rembulan. Pramila banjur gandeng aku lan Yayi Gatotkaca bingung banjur sowan ngresani Yayi Antasena. Tumuli Yayi Antasena uga bakal nanjake malah wektu dina iki wis dikandhi ana ing Padukan Karang Kadempel. Mula wa eneng wigati apa sartane Siwa Nayantaka dipenggayuh apa paringa dawuh. Heeh, Kek. Kakekne Semar mbok paring dawuh aja mung meneng wae. Nek pancen kakekne Semar kuwi ndek panjangka apa sing dijangka dening Kakek Semar, nek pancen duwe gegayuhan apa sing mbok gayuh. Mengko ben anak-anak Pandhawa sing mbudidaya sartane anak-anak Pandhawa sing ngupadi apa sing dadi penjangkane ya gegayuhane Siwa Nayantaka kuwi mau. Ngono kae. Ambel gagak sadulita embel. Nuwun sewu. Kula niku mung nembe rerasanan anak-anak kula kemawon dereng wonten ingkang kula kandhani. Anak-anak kula niki dereng enten sing tak omongi. Lah kok jebul para priyagung-priyagung, para lancur-lancur Pandhawa kok teka sampun priksa. Matur sembah nuwun sanget nggih Ndara. Jalaran paduka sedaya mriku sampun pana lan sampun saged
krasa nek Semar duwe gegayuhan teges Semar bakal duwe gawe. Lah saiki nek pancen kakekne Semar arep duwe gawe apa? Apa Siwana Yantaka kakekne Semar arep duwe gawe mantu? Nek duwe gawe mantu sing dirabeke sapa? Apa Nala Gareng, apa Petruk, apa Bagong? Nek tak kira yen kowe arep ngrabeke Bagong ora mungkin mergo ora ana sing gelem. Kan ora boloku dhewe tak dupak cangkeme kok terus sabar. Ora kena ngono kuwi ora kae. Priagung kae satriya sak geleme dhewe anggape aku ki rawani rabi pindhong napa piye? Aku rabi ra wis ping 3 iki ta, Truk. Ah iya. Rabi ping 3 iki awakku dadi kaya kabeh kaya ngene kok. Ah iya. Ayo terima-terimake wong kanane berarti karo bojomu sing saiki kowe iki makmur kuwi makmur. Awakku kaya kabeh. Ah ya ora apa-apa. Terima-terimake kok ora. Nuwun sewu kula niku janjane mboten pengin ngrepoti kalian para bendara-bendara mengke ndak sinengguh. Ana wong sing ngomonge Semar kae ming kere, Semar kae ming kawula cilik ning atase mung arep duwe penjangka kuwi penjangkane ming sepele, mung gegayuhane pribadi. Lah kok dadak ngrepoti karo bendara-bendara kuwi elek timen Semar kae. Wis kere ngrepoti ora gelem ngupadi dhewe. Mengke kula malah sing isin kula Ndara. Ora kek. Yen to kakek Nana Yantaka duweni panemu sartane duwe panjangka sing kaya mangkono, duwe ego sing kaya ngono, ndak luputke. Teges pangiguhe Semar Badranaya utawa kakek Nayantaka ki kleru nek sampean ngendika kaya ngono. Mergo ngene, lancur-lancur Pandhawa ki arep ngaturke dharma bekti karo Siwana Yantaka mergo ngelingi lawan labane kakekne Badranaya nalikane karo para Pandhawa isih urip. Sampeyan sing tansah gula wentah ngetutke momong karo wong atuaku para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti claprang kuwi sing momong ora liya ya kejaba ya mung Siwa Badranaya utawa kakekne Semar ing Karang Kadempel. Pramula aja ngasih mengko ana ingkang nyenggo sartane aja ngasih ana sing ngarani wah lah kaya lancur-lancur Pandhawa dhisik wong atuwane iki dimong karo Semar bareng si Semar duwe gawe kok kae lancur-lancur Pandhawa ora ngerti karo lelabuhan. Lah kok lancur-lancur Pandhawa ora duweni rasa tepa slira. Kuwi mengko malah aku ya sing isin wae. Lah mula nek sampean duwe gegayuhan marata diake paringa dawuh sampean arep duwe gawe apa, mbutuhke prabeya apa, mengko anak-anak Pandhawa sing saguh ngupadi sartane sing saguh budidaya wae. Ngono kuwi wae. Monggo ature Antasena mewakili Forkompinka lancur-lancur Pandhawa. Ambel gegek sadulita mel-mel Ndara. Bombong kang tanpa upama ning atase ming sak derajating Semar kemawon. Kula ming nembe rasanan, kula niki ming nembe batin. Lah kok teko para lancur-lancur Pandhawa niku kok sampun sami priksa, sampun sami ngawuningani jumateng napa sing digayuh dening Semar Badranaya. Ngapunten Ndara. Sejatosipun kula 3 minggu niki niku nembe batin, nembe rasanan nek kula sak kawula Karang Kadempel niku kepengin miwiti anggen kula mbangun desa Ndara. Siwana Yantaka arep mbangun desa. Nggih. Mboten namung desa utawi Karang Pradesan tok kemawon ingkang badhe kula bangun. Ning kula lancasipun badhe mbangun desa menika, mbangun desa Natanegara. Niku sing kula gayuh. Niku sing dadi panjangane Semar Badranaya. Kula pun rasanan niku pun 3 minggu. Anak-anak kula niku setunggal kemawon dereng wonten sing kula kandhani. Lah kok teko sampean para lancur-lancur Pandhawa sampun sami priksa niku. Syukur alhamdulillah wa syukurillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Iya. Yakti pancen yen ngono sasmita sing tak tampa kuwi mau Siwa. Ya kuwi aku nyumurupi Siwana Yantaka mangku wujute Sang Hyang Rembulan Tuh Sang Hyang Candra. Teges kuwi Siwana Yantaka bakal duwe kekayuhan yo pengin bangun desa. Mbok bilih ngaten kemawon.
Wong Semar niku mung nembe rasanan tur nek kula arep miwiti mbangun desa niku sing ajeng kula nggih ragat napa, sing ajeng kula nggih modal napa. Wong kula niku ming kawula cilik, kula niku ming wong tiyang alit, kula ora duwe napa-napa sing iso kula nggih piandel. Tur nek enten sing ajeng bantu mesti rak kula pekewuh ajeng nampa. Ora ngono wae sik kae. Nek sampean ndek pengigo kaya ngono luput wis tak omongi bola-bali to. Iki lho, anak-anak Pandhawa prapta ning kene iki sago arep mujudake apa sing dadi gayane Kakek Nayantaka. Lah saiki rak wis cetha gandeng Kakek Nayantaka ki arep duwe gawe ya kowe pengin bangun desa Natanegara. Mula tak suwuni. Sing dadi syarat-saranane nggone arep bangun desa Natanegara kuwi apa? Apa bondo? Apa wujude material, semen, pasir, watu lan sak piturute utawa wesi? Utawa apa sak liya-liyane sing kanggo mbangun Karang Pradisan mungganing Kutagara, apa pancen kuwi mbutuhke dana prabiya apa pancen mbutuhke dhuwit sing akeh saiki paringa dawuh karo anak-anak Pandhawa. Mboten kok Ndara, mboten. Anggen kula badhe mbangun desa Natanegara niku kok mboten mujudaken papan sing endah sing magrung-magrung niku mboten. Anggen kula badhe mbangun desa Natanegara ki ora kok kula arep gawe gedung-gedung pencakar langit. Anggen kula badhe mbangun desa Natanegara ki ora kok kula arep mbangun omah-omah apik. Lek kula arep mbangun desa niku kok ora kok teges kula arep gawe hotel penginapan lan sak piturutipun meniku mboten. Mergo sareng kula pitung, papan sing endah, sing apik, sing modern kaya ngono kuwi ora wurunga mengko mung dadi papan kanggo maksiat, mung dadi papan kanggo perkara-perkara sing ora cetha. Niku malah mengke tundane Semar sing dosa, merga Semar melu mbangun papan sing bakale digunakake kanggo maksiat senonoh lan sak piturutipun menika. Ngono kae. Nggih. Pramila sing ajeng kula bangun niku ora kok wujud tata lahir sing kula bangun, wujude omah, infrastruktur dalan lan sak piturutipun niku mboten. Sing ajeng kula bangun niku batine para kawula sak Pedhukuhan Karang Kadempel, sing ajeng kula bangun niku pakartine para kawula sak negari Ngamarta. Niku wondene kula nginaken teges mbangun. Teges bangun niku ora kok ming bangun ginakaken inggih menika wujudipun tenaga utawi akal niku babar pisan mboten. Ning tembung bangun niku ming sanepa, tembung bangun niku ming sasmita, tembung bangun niku cara-carane ming pengalian. Kamangka sing ajeng kula bangun niku senes kok tata lahir sing ajeng kula bangun, ning sing ajeng kula bangun niku tata batin teges pakartine para kawula. Jernyatane jaman sakniki nuwun sewu. Kathah kawula cilik teng Pedhukuhan Karang Kadempel sangka wangele ekonomi teng Pedhukuhan Karang Kadempel niki. Ngantos wong arep mangan wae direwangi nyolong pitik. Niku lho. Wong arep mangan lho, direwangi nyolong pitik sangka angele le golek pangan. Kamangka nuwun sewu, le nyolong pitik niku ora kok njur pitike iki arep didol, ora kok njur pitike iki arep dipek dhewe terus disabungke niku mboten. Pitike mung arep dienggo makani anak bojone, mung arep dienggo mangan sebate. Wonge ya teka, paseban iki tiyange sing nyolong niku ya teka. Lah kok konangan kalih Nayaka Praja Punggawa negara Ngamarta maling pitik niku kok kula ora tegel nek nyeritake. Ning atase ming maling pitik ajeng nggih mangan sebate sak kulawarga kok digebuki nganti niki seminggu opname teng rumah sakit. Nganti niki nembe bali esuk wau dereng patiya waras kepeksane niki numpak kursi roda niki. Rawuh teng pendopo Pedhukuhan Karang Kadempel. Niku lho, ming wong sak nyolong pitik kok dihukum nganti kaya ngoten, kok dihakimi masa kalian Nayaka Punggawa negara Ngamarta nganti kaya ngoten. Mbok nek arep ngebuki nek arep menthung iki mbok yo pejabat-pejabat sing do koruptor nika, sing do korupsi mangan gaglak bondone masyarakat nika. Ampun kawula cilik sing padha
nyolong pitik ming arep dienggo mangan sekeluarga niku ming butuhe pribadi. Beda karo Nayaka Punggawa negara Ngamarta. Sing nuwun sewu niku sing pun wagingsir pakartine, sing pun malik tingale. Niku ngantos wani ning atase teng negara Ngamarta niku pun kekucah pun keceh bondo donya, ngantos wani mangan bondo donyane kagungane tiyang kathah. Niku nuwun sewu niku ra grantes atine Semar Badranaya niku. Pramila sanes kok wujude papan sing magrung-magrung sing ajeng kula bangun ning morale para kawula. Lah lajeng membangun moral menika mboten betaken dana prabiya, mboten betaken narta, mboten betaken dhuwit, nanging betaken syarat sarana. Iya, Siwana Yantaka yen to pancen butuhake syarat sarana, syarat saranane apa nadyan to kuwi dudu kok wujude brana picis, nadyan to kuwi kok dudu wujude ya kuwi bondo donya mesti bayan anak Pandhawa sagung gayuhake. Ah niki nganten. Syarat sarana sing ajeng kula aturke niki nek sampeyan saged gayuh merga sampeyan pun saged utawi sampeyan pun kebacut sago. Nek sampeyan kersa sumpah menawi badhe sabiyantu kan apa sing kula gayuh. Wis gage paringa dawuh kae. Angele dikaya ngapa najan to ibarate kudu munggah gunung. Nyemplung segara nek pancen kuwi dadi syarat sarana nggone bakale kapurwakan utawa tegese bakal kapinangkan saten kasembadan sing digayuh dening Siwana Yantaka anak-anak Pandhawa sagung gayuhake. Ah nggih Ndara Antasena, iya kae paringa dawuh. Miturut sasmita sing kula tampa wau dalu syarat sarana iku lajeng bangun desa nata negara niki mbutuhke syarat sarana telu-teluning atunggal. Wondene telu-teluning atunggal menika pusaka tigang negari sepisan, pusaka negari Ngamarta aran Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Angka kalih pusaka negari Ndarawati aran Kyai Senjata Cakra. Lajeng angka 3 pusaka negari Mandura aran inggih menika Kyai Nenggala. Niku sing dadi dawuhing dewa Ndara. Demadane kawontenan pendapi padukan karang kadempel dadya tintrim kawontenane nenggih Sang Raden Gatotkaca, Sang Raden Antaraja Mrawati, Sang Raden Antasena nggih para lancur Pandhawa sami midhangetaken atur pangandikanipun Sang Lurah Semar Badranaya tinampi dening Sang Raden Gatotkaca. Nalika semanten dados datanmu badatan musik nganti kaya pratima golek kencana. Dadosaken kanyo pinangka waju kanyo jare wong aganten waju jare wong nginanga durung abang itu durung manjing dasaring pertolo kasaru geger jaba yang arsa tangkeping murku paseban para amuk apa to kang dadi darunane ora nemacana wedi gajah medhot saka wantilan kejawi amung samanipun nalindra saking tlatah sabar wonten minggah manjat pancaniti miyah sangjaning para kawula gaya-gaya kaya bareng wanti nanggap ari kagiat Sang Lurah Semar Badranaya.